lagi wis seneng, saiki wis senep neh. Lah ora senep piye? Bakulan jamu tak rewangi rekoso mlaku rono rene karo tawa jamu-jamu. Endine duite malah kabur kangen. Sing maune semangat dodolan jamu saiki awang-awang. Dah, apa nang? Iki lagi mau apa toh, Dah? Apa lagi ngayal dadi wong sugih meneh? Lagi meratapi nasib, Nong. Wong kok gak iso seneng. Lagi ae seneng diluk terus ae muspro. Muspro piye lah Dah maksude, Dah? Omongi mbok yo sing genah ngono lho, Dah. Ben aku sebagai pendengar ki ben gak bingung ngono lho, Dah. Gara-gara londo edan kuwi lho, sing wis merenggut kebahagiaanku. Walah, Dah. Pokoke duitmu dioyok londo edan kuwi to. Wes Dah, wes, gak usah sedih. Tetap semangat meraih cita-citamu dadi juragan jamu. Wah, buatok petek kowe, Nong. Plaur men, aku sing rekoso wong liya sing bahagia. Sabar Dah, sabar. Wong sabar iku mesti rezekine lancar. Sabar, sabar. Plaur men. Wes, digorene duite sing wingi kae. Balikke. Olehku rekoso bakulan jamu trimo kowe sing menikmati. Aku ngentukno duitku yo butuh perjuangan lho, Dah. Kudu rela dipistol londo. Huh? Dipistol londo patakmu kono. Kaya aku ora roh kowe ae paling pinter ngakali wong. Lah nek kuwi yo wis mesti to, Dah. Lah nek aku yo harus bisa memanfaatkan keadaan to, Dah. Pancen kowe kijian tenan kok. Wis digorene duite. Tenang-tenang Dah, tak balik no duitmu. Nyoda duitmu. Loh, lah kok sama ini tak nang? Moh, duduk duitku iki. Lah liamu tak butuh kebutuhanku loh Dah. Iki tarik sisane sak mene. Nyoh tanpa nih, timbangku tak butuh kebutuhanku nih malah. Oh, pancen kurang ajar tenan kue nong. Yowes tak tampanane iki. Hah? Hei Sim! Hei Sim! Kenapa Dah? Lagi flu piye kowe Dah? Nanti ben obat Dah, mumpung rong kasep. Flu-flu patakem siset ngono. Iki lho, aku ra betah mambu-ambune duit kok gak enak. Kecut-kecut piye ngono? Lah piye nek ra kecut le Dah. Aku lho 5 dino 200 Dah. Oh, dua dok petek. Wis, nyah, pek ae duite timbang mari penyakit. Dengan senang hati le Dah. Dan yang ini kan urusannya wis bar dan aman tak simpen neh neng but gunung Dah. Wong urip hobine kok ngakali wong iki piye? Lah pengen ngakali tuyul yo ora iso lho Dah. Nong, delok to kae enek bakul tuyul lewat. Huh? Bakul tuyul. Iya, lah ndi tuyule kok gak ketok? Ngapa kalian delok ya aku kok koyok ngono? Gumun piye roh seleb lewat? Seleb? Selepan kuwi yo. Betul Nong, selepan gabah lewat. Selepan-selepan ketok menek kalian ki ngiri karo aku. Mergo kalah segalanya karo aku. Wis cantik, body menarik, sana sini ngelirik. Gak ngelirik, tapi mendelik kuwi yo. Kok gak pedean koyo ngono. Nek kowe ayu bojone lho ora ngarah ngelirik liyane. Kuwi ra mergo aku, tapi lanangan karo wedokane pancen bedok petek. Wis, kok malah podo tukaran ki piye leh? Lah wong enek sing marahi kok. Marahi piye? Wong aku lho santai ngene. Tensinem lagi dhuwur piye leh? Ono lho nang diperiksakno. Wong ndak stroke kowe engko. Wis nang dadi yo podo ae macem-macem emosi. Katene iki leh Sar, kok dhewean gak karo bojone? Melaku-melaku Dah, karena shopping-shopping biasalah, ngetek no duit dan ngetek duit ke OGW nek gak jangan cintek no buiman. Semakin mencurigakan Dah. Apanya sih mencurigakan no? Tuyul Dah, tuyul. Duh, ngapa kok malah bisik-bisik? Mesti dong rasani aku toh. Wong kok ayune koyok ngono untuk perawatan nindi. Terus skincare sing dinggo apa? Iya leh, kepo mesti. Dah, ayo ngaleh. Duitku mumungan sih, mana hilang piye? Eh, tuyule klenger kuwi yo, mampu keringetmu. Ayo Dah, wis ayo, cepetan lah kok. Eh, HP nang ndi lho, mulai cocok orang tuyul. Oh iya. Ayo cepetan. Ayo. HP padha nang ndi kuwi? Om
mesti mereka podo minder karo aku mergo penampilanku sing koyo ngene saiki. Cah kene kok ape dilawan. Halah nganggur nganggur. Kalau ngene iki golek mbokku cah nindi kemang kok renek ketok. Duitku nindi lah. Oleh aku nyimpen ya wis primpen kok ije ilang. Wah, gak beres iki. Iki jane sing nyolong wong apa gundul ya. Wah, jek mesora ketemu. Wah, kurang ajar tenan sing nyolong duitku iki. Lah iya, nyolong duit kok ya kabeh. Sing dia duit lho kok ora diumani. Banget tenenan nek ngene iki. Dah, piye? Kan lho Pak Mat koyo wong bingung. Pak. Pak iki ngopo kok koyo wong bingung? Gak bingung neh, Dok. Pancen Pak iki lagi bingung. Bingung kenapa le, Mbah? Mbah, nek bingung ya iki lho, ceklan cagak listrik. Cagak listrik. Aku ini lagi bingung, boleh duitku sing ilang. Duite Pak E ilang. Piro Pak sing ilang? Ilang kabeh, Nduk. Lah sing nyolong sapa, Pak? Nek ora sing nyolong, ra. Pak E ora kebingungan le, Nduk. Wah, semakin mencurigakan iki. Mesti pelakune sapa nong? Sapa pelakune? Sapane le, Dak? Tak lain dan tak bukan. Yo bakul tuyul kuwi. Bakul tuyul. Sopo kuwi? Sopo neleh nek gak Sariem bojone codot. Mosok leh Sariem ngingu tuyul? Ketoke iya, Pak. Aku mangroh dhewe Sariem mlaku karo bondo tangan. Ketoke gendong tuyul, Pak. Huh? Iya, Mbak. Aku mang saksine. Wong Sariem mang kondo nek duwike iku teko dhewe, Mbak. Opora sansoyo membuktikan nek Sariem kuwi melakukan praktek pertuyulan. Wah, gak iso dibenke. Nek ngene iki carane kampunge dhewe gak iso aman. Mergo enek sing ngingu tuyul. Layaman winginane tangga kowe nek sing kelangan duit ternyata sing nyolong tuyul to. Lah terus ngene iki solusine piye? Alah gampang kuwi da solusine. Piye solusine? Iya, piye nong? Aku kok penasaran. Ngene lho, nek nduwe dhuwit titipno aku ae, tak simpen nek ndure gunungku. Huh? Dijamin aman dari jangkauan tuyul. Oh, tewas dirungokno tenanan kok malah ndagel. Ancen nonong pi badok petek. Kuwi solusi sing tepat dan akurat. Tambah melarat ku yo sekarang. Wes, pae tak golek wangsit, Nduk. Ben iso ngatasi tuyul sing biasane nyolong duit kuwi lho, Nduk. Gae opo golek wangsit bereng, Mbah? Mbah, wong pelakune lho wis jelas-jelas ketok. Yo gak ngono le, Nduk. Kudu bener-bener golek bukti sing akurat. Ben gak dadi Vietnam. Huh? Vietnam. Fitnah, Pak. Lah, ya ngono kuwi lho, Nduk, sing tak maksud. Ya wis, Nduk, Pak E tak lunga sik, sing ati-ati ya nek nyimpen duit. Sik toh, Pak. Sing ape disimpen ki lho apa? Duit e gak gablek kok. Ya wis, Nduk, Pak E tak lunga sik. Iya, ya, Pak. Ndang kono golek tuyule kono. Ya. Mbokku ki nendi le oleh senam? Aku kok penasaran, pengen roh pola mbokku pas senam ki kaya apa. Eh tak golek ane. Lah iya, jane nendi oleh senam? Golek iket mangkok ora petok-petok iki lho ya, ya. Satu, dua. Enak iki awak nek tinggal senam iso sehat iki.
jebule kae mbok ning kono. Satu, dua. Walah mbok, mbok kowe iki rasa kakan pola geno. Angger bengi sambat grugo loro kabeh ngono kok iso. Kakek latihan senam kelunduk, nduk. Ayo nduk. Kene lho. Melok latihan senam sisan. Ben sehat awake. Satu, dua. Gua boleh mbok, mbok latihan senam piring lah wong ngene lho wis sehat kok. Satu, dua. Loh, sehat opo lah nduk, nduk. Wong kowe nangger bengi yo grugah ngono kok. Bu anggap gak krungu pi aku. Satu, dua. Ya tuh. Ternyata mbok yo krungu to. Dua. Yo krungu lah nduk. Wong kupingku gelo. Cek to. Oh. Tapi kuwi gak grugah lara, mbok. Halah, nang kene nduk. Melo latihan senam kene lho. Plaur, mbok, plaur. Lah, iki kebeneran petok sing ngingu tuyul. Sopo le sing wani-wanine ngingu tuyul? Lah sapa neh le, nek anak wedok kuwi. Nek omong sing ati-ati, Mbah. Aja sang jeplak e lambene. Kok iso-isone lho ngarani aku ngingoni tuyul iku atas dasar apa? Enek sing kandha nek kowe ngingu tuyul. Jarene, kowe nek mlaku seneng ambondo tangane mburi. Hah? Terus iki kebeneran, duitku ilang, mesti tuyul lem sing jipo. Apa bener, Dok? Kowe ngingu tuyul? Ngingu sapi kalau Mbok ning kandang. Wong kok enek-enek ae padonan. Lah kenapa, Dok? Kowe mlaku mbondo tangan ning nguri. Ya jelas mlaku karo gedong tangan ning nguri to. Lah nek gedong tangan ning ngarep apa ya penak? Jajal praktekno lho, mlaku gedong tangan ning ngarep karo ning nguri ngene. Penak ndi jajal? Mbok. Yo. Ayo jajal dipraktekno. Ayo. Oh alam Mbok, Mbok. Penak ning nguri, Mbok. Iya, Mbah. Ternyata enak nguri. Mula kuwi aja sembarangan ngomong. Iya, iya, Sar. Salah paham. Oh iya. Mbok mejane apa dapukan opo le? Dandanane kok ngono gambare. Ape latihan senam, ape melok lomba makan kerupuk. Huh? Ayo Mbah, latihan senam sisan ngene lho. Mbak aku. Lho apa hubungane le, Mbok? Mbok latihan senam karo lomba makan kerupuk kuwi. Oh, wong edan. Wes, tak lanjut golek wangsit aku. Ape ning ndi ngono kuwi? Dijak latihan senam kok malah ditinggal lunga. Wes, Mbok, wes, dang ayo mulai ngopeni sapi. Plaur, tak lanjut senam neh. Satu, dua. Alah, ya, ya nduwe mbok siji kok edian. Satu, dua. Sekarang terbalaskan dendamku sama Pak Tua berkumis itu. Siapa suruh dia berani-beraninya jual bedil saya? Sekarang lu tahu akibatnya, Pak Tua. Sekarang aku punya duit. Enaknya buat apa ini duit ya? Apa buat beli wanita pribumi yang kemarin itu? Tapi tidak. Nanti saya bisa ketipu lagi sama mereka-mereka. Oh, alah petuan londo bintun nih. Wiki lo me opo teko kene ya? Ada Pak Tua datang kemari. Mau apa yuk kesini? Pak Tua. Wiki nek raros jeneng kuwi aja angger nyeluk wae. Aku iki duwe jeneng. Makanya yuk ora kasih tahu namanya siapa. Pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Lain ladang, lain belalang, lain kolam, lain ikannya. Huh? Halah, gombo. Iki jane ngomong apa? Kowe nek kepengin ngerti aku, kenalan dhisik. Jenengku Wiro Mangku Projo Notoboto.
telu aku saben dinane Wiro. Jadi nama orang Wiro Mangku Projo Noto Boto. Kalau menurut aku nama yo kurang panjang. Kurang dawa piye? Harus ditambahin lagi yang lebih panjang. Ditambahi apa to, Ndondo? Wiro Mangku Projo Noto Boto mati di kompo. Oh, Londo edan. Badok pet. Jenengi wong kok sak karepem dhewe. Masa tempiye? Sudah. Jangan merusak kebahagiaan aku. Lagi bare entuk apa to, Ndo? Kowe kok ketoke bahagia banget. Saya baru dapat duit akeh. Entuk duit akeh. Wah, nek ngono aku dibagi to. Awak dhewe kan wis kanca. Bolo-bolo. Ngerti to? Bolo-bolo. Enak aja yu orang minta duit ke aku. Hei, Pak Tua. Nyari duit itu sekarang susah. Kalau yu pengin punya duit harus kerja, kerja, kerja. Enak aja lo. Ngomong-ngomong, entuk duit kondi to, Ndo, Ndo. Ojo-ojo olehmu ngerampok, yo. Ngerampok. Saya tidak suka merampok karena merampok itu dosa. Nek gak ngerampok, duit kondi. Nyolong. Nyolong. Nyolong duitnya sopo? Sopo lagi kalau bukan duit you orang. Oh, badok patak. Rancuan. Jebule kowe sing nyolong duitku to. Kene, balekno. Nek ora mbok balekno, tak gedhek diasem lho. Oh, tidak bisa. Ini duitku. Hasil you orang jual bedil saya. Oh, sekarat. Tewas aku ndarane tuyul sing nyolong duitku. Jebule sing nyolong tuyul londo bento. Makanya lu orang jangan macam-macam dengan saya. Tahu akibatnya kan? Hei, mbok balekno ora duitku. Oh, tidak boleh. Jangan ya, Dek ya, jangan. Hei, londo bento. Ngajak gelut apa piye kowe? Eh? Oke. Kalau yo orang ngajak gelut, siapa takut? Ayo, nang gage. Dapurmu wis ora gablek bedil e. Ayo maju. Tak layani nek kowe ngejak gelut. Ayo. Oh iya. Aku kan sudah tidak gablek bedil. Bisa mati aku. Ayo maju kalau kamu berani. Ayo. Iki jane ngajak gelut apa? Kok muter-muter koyok pitik memeti. Ayo. Oh alah Londo edan. Jare ngajak gelut kok malah melayu. Londo ngrawani gelut yo ngono kuwi. Aduh. Ngene iki duitku yo sida ilang.